Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, terima kasih telah klik video ini. Saya mewakili dari teman-teman kru MHBS Channel mengucapkan marhaban ya Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa bagi yang menjalankannya. Spesial edisi bulan Ramadan, kali ini kami dari kru MHBS Channel mencoba membuat short movie yang insya Allah membuat kalian termotivasi dan terhibur. Selamat menyaksikan. Oh, hai bocah. Yo iki balasanmu salah ini bana soblak. Bocah ra dadi, giat-giat wong tuwek. Masa kok umume Sedang lek kok. Bocah ra dadi. Oh. Lah. Hah? Woi. Direndeng mak. Renek. Yo. Oh, yo. Ngaget kira nang plak. Piye? Lu mana? Nah, Nang mobil. Wah, yo. Ngerti men aku lak iki. opo iki kata ngerteni kok kowe opo? Enak ketok iki. Itu ya. Gerun to? Pah. Oh, antes gerokan. Piye? Sikilmu alih. Nah, Aduh, lagu orang kesel kali. sehat, Bro. Sapol lenen. Tok nang pol sene iki. Dewi barang ini. Demo kayak reka aperki wis. Bukan perli. Yo yo to. Piye maksudmu? Lah, mulai dingin bano kowe no kok. Ibane piye? Wong saya itu loh. Ini isu-isu saya kan ngarit. Yo. Tak ece apa jalan-jalan Mbak Reda ya loh. Tak ece. Nom-noman ngarit ya loh. Yo, terus Dia tak ece ngono aku terus bablas nekoni katan pulung. Nekoni kan pulung lho. Lali aku gak maju ngarep. Terus aku nabrak gedean. ukur biayaane ngerti Tapi dalane. ngene jadi terus langsung kedandapan nulungi aku. Loh, malah nulungi kowe bocahe. Yo nulungi aku piye iki lho maksudmu? Pak Ijo dingi piye ngomongnya aku so ngono. Ngomong piye? Dingi kan ngomongnya aku ngene, kowe tiba dari kek. Ibra nopo iki aku tiba-tiba dhewe wong dikek malah nulungi aku. Malah nulungi kowe. Pak, iki usane tuwa. Iki no cerita rong enek genahe langsung ucuk-ucuk moro tangan wis ngono. Kowe ngerti dhewe boloku bendino ngopi-ngopi ngono kae. Yo didelok ceritane sik aja. Yo aku wis percaya ae dingi langsung tak goleki tak kaperke ae. Ngene lho ya. Kowe iki nak ngambil keputusan iki aja sangka jerene. Digoleki sik kenyataane, ya to. Aja ngambil keputusan sangka jarene terus njlentrehne wonge mbok tonyoni. Pah. Kleru aku berarti. Yo jelas iki jelas salah. Dhek iki njaluk sepuro ning dheke. Wong wani berbuat ki kudu wani tanggung jawab. Ngono lho. Yo, aku lanang ra kaya kowe. Tapi kapan aku harus njaluk sepuro? Ya engko mesisan karo aku. Aku arep mau muni matur suwun ning sae. Dia mengke lali ya orang muni ning sae. Ya wis. Tak balik sih aku. Masalah rek tak WhatsApp kok. Apa? Yo. Wis. Pamit sik.
Woi, Jul. Reneo. Yo. OTW alon-alon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rena sik, lunggah sik. Piye Pak De, enak apa to? Kabare apik to? Alhamdulillah, HP. Kowe mau arep nendi kok tak sawang mlaku dhewean arep nendi? Ngene lho Pak De, aku ki meng arep darus. Ki meng kan nuzulul Quran to. Oh alah. Aku ki meng diomong ibu Rifka nek Rifka jere lara. Lho. Layak aku dibengi oleh wangsit. Firasatku wis gak enak. Lah iya, ki mau arep tak jak delok Rifka. Ayo menisan darus pisan. Ya wis, engko bar darus delok Rifka. Ayo budal. Nah yo silak bengi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, mlebet mawon mboten dikancing kok. Kek. Ayo. Bismillah. Piye kabare? Kok iki jere lara? Lah iya, aku diomong ibumu dengi jere kok awakmu lara. Makakno aku ki mau rene karo Pak De. Iya, wis ngene iki kabare alhamdulillah. Paringi segera waras. Kira kok sik iki, aku mau ngerokok. Ora ini senjero komplit. Wis ini pasti. Pintu. Walah iya. Yo. Lah kuwi piye to ceritane kok iso kaya ngono iki? Lah iya. Tak sawang-sawang kok raimu ki overblend. Iya. Piye nih? Ini aku yang gak roh apa-apa gitu. Aku bersih carang-carang itu loh karo godhong-godhong pring sing ngeratan. Lah ujug-ujug iki kok ndek dibatek. Langsung diantem iki tangan. Jotos aku. Kaget aku. Kutuk. Apa iki jotos aku? Nah, sane masalah aku lho gunung keming daratan. Oh, alah ngono to tibae. Ya terus masalahnya ki apa? Aku ndak ero. Niki mau malam nuzul Quran piye di masjid? Alhamdulillah lancar. Wah, alhamdulillah. Nah, pembentukan amil zakat wis po, Pak De. Yo alhamdulillah persiapannya wis siap kabeh. Ya alhamdulillah. Wis matursun Pak De yo. Kayak anak aku yo. Alhamdulillah wis awakmu sing nani. Alah yo padha-padha yo sapa neh. Ya wis no, nek ngono ndang mari yo. Aku tak pamit sik iki. Wah, ya wis matursun ya Mbak Delis. Bantu kamu muga dikabul nek karo Gusti Allah. Hati-hati yo. Matursun. Ndang mari. Nggih. Matursun ya. Yes, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.